tulung tukokke mie. Pesananmu, Pak. Pak. Malah atraksi. Mie tolak miskin. Woyo-woyo. Ya, jeneng wong nganggur biasa sok ketemu galake. Mimpiku dadi bupati. Bapakku tau ngomong, nek wong sukses kuwi berawal saka mimpi. Bismillah. Aku ora bakal bali sadurunge sukses. Budal. Min. Apa? Berarti golek kelawak ndru-ndru iki. Min, Apa ta? rene harus delok. Kenapa ta? Tulung tukokke mie. Mie? Mie, Ah, kecap, lengo. lengo. Mie kecap lengo, oke. Ya nek duitnya cukup tukokne saos. Yo, Piro iki? ayo cukup, Bu. 1000 lah opo iki? Ya ditambahi sik. Nganggo duitmu. Wah. Iya. Like. Pak. Pak pesananmu, Pak. Pak. Waduh. Bisa Pak iki? Malah atraksi. Di pesanan nih. Ya, iki mine. Kucai. Iki minyake kecap, bonusnya saos. Tak tambahin gua asin-asin. Mana nih rasanya asin? Isih jujur 2000 nya. Juos kan, juos. Mie tolak miskin. Woyo-woyo. Yes, jus kan, jus. Piro pagi. Sebentar. Nanti pedes. Terus kan, Bos. Hidup kita bagi bala. Ini Min, tak omongin Min. Iya toh Pak iki mangan ngawur disebur. Oh salahmu dhewe. Bubut kelek kok dilebokke nang wedang. Kayak kelekmu isine suket ngono. Ya jeneng wong nganggur biasa sok ketemu galake. Piye, Pak? Bapake pengen ngandani kowe. Apa toh? Iki wis wayahe kowe iki wis gedhe. Wis pirang-pirang tahun orang digawean, lontang-lantung, orang di penghasilan. Ini salahmu juga loh Pak. Sekolah guru tekan SD aku. Ojo kuwatir kowe iki SD iki nek kowe duwe mimpi, duwe impian masih terwujud. Makanya ono pitutur kayak sing ngomongke, Apa Pak? kesuksesan itu berawal dari mimpi. Nek kowe duwe mimpi, kowe berusaha, mimpi mungkin mbok wujudke. Insyaallah Gusti Allah iso ngijabahi. Makanya kowe iki kudu duwe mimpi. Aku duwe mimpi Pak. Duwe mimpi aku saiki. Mimpi apa kowe? Mimpiku dadi bupati. Bupati? Heeh. Wah, bayamu bupati. Bupati iki kudu wong pinter. Tur duwe program. Ya aku duwe program iki sepele iki. Di papat tau. Siji loro telu papat. Heeh, siji.
Apa program? Nomor 1 kuwi. Nomor 1. Nomor 1 aku sawah-sawah kabeh. Sawah-sawah apa? Tak kei WC. WC, toilet. Toilet. Lah bagi apa kuwi? Aku nek petani-petani kebelet ngising, kebelet pipis, Heeh. langsung ning WC ne. Nek dadak mulih ra efisien kuwi. Lah ngopo dadak nang Nomor loro. loro? Oh. Nomor loro kuwi kawin suntik. Kawin suntik. Bantu para keluarga yang belum punya anak, Heeh. tak suntik. Nomor 3 kuwi. Nomor 3. Kuwi kan akeh kewan-kewan, Heeh. ternak-ternak. Heeh, terang. Nek ngising sembarangan kok, Sembarangan. letong sembarangan. Sapi. Nah, kuwi aku gawe tim, Heeh. tak nggo ngresiki telek-telek karo letong sing ngawur-ngawur kuwi. Latine ra mambu dalane. Weh, elok. Keren ora? Kok ramutu ya programnya? Letok. Nomor papate. Nomor papate apa kuwi? Oh, tukang-tukang ngresiki letong ngono, Oh, tak gaji gede. Tukang letong iki mbok gaji gede. Kuwi yo 10 juta sesasi. 10 juta. Melu aku kuwi kudu makmur. Yang terangkat Perekonomian. Lah ning nek bayar 10 juta entuk mudik kok ngendi? Jajal. Tenang wis tak Kowe pikir. bupati anyara. Wis tak pikirke. Heeh, piye carane piye untuk membayar 10 juta lho. Aku bakal jipuk kur 1 juta. Jiko kur 1 juta. Oh, Heeh. sing 10 juta tak nggo bayar kuwi mau Pegawe. pegawe. Kan isih 90 Sing lagi. 90. 90 tak tukoke Mas, nggo investasi. Investasi barang. Iya no, 1 juta 90. Heeh, Bar kuwi, sing 90 sik, tuku emas. Nah, kan wis investasi. dadi Mas tapi mau. Oh, dadi emas. Masih digadekke Digadekke 60 juta. 60 juta. Totale 250 to. 60 juta. Kok 250? 100 1 juta, 90 90 emas, karo 60 juta. karo 1 juta. Oh iya ya. 250 to. Weh. Bapakku tau ngomong, nek wong sukses kuwi berawal saka mimpi. Yes, kudu semangat. Bismillah. Cek, laran cek. Arep udan. Ting, ki, torki. Sopuna ya. Lah, hei. Tinggalane Simbah. Keris mandraguna. Seperti ono Thanos, engko aku iso nglawan anggo keris iki, keris Simbah. Tembak ngene, duer. Bismillah. Aku ora bakal bali sadurunge sukses. Budal. Oh, wedhus. Lawang dadokno kamar iki ngopo to? Isruh. Pak, Apa to min? Mbok yo wis awan ngewangi bapak iki lho macul iki lho. Kowe iki jan anu Pak, nganu apa meneh? Sejan. Belum. Kowe iki arep nang endi? aku arep ngerantau Pak, arep ngejar mimpi. Merantau. Rumangsane merantau iki gampang. Terus nek ketemu bahaya iki sing arep nulungi kowe iki sapa? Aku tenanan pengen dadi wong sukses Pak. Nek babakan bahaya, ojo kuatir. Nek misalnya aku diganggu, suster ngesot, robot gedek, gendruwo, apa meneh Thanos, aku wis siap Pak. Aduh, bahaya ki dudu kuwi. Aduh men, mosok kowe kira mudeng lho. Ya wis. Nek kowe pancen karepmu, bapak ra iso nggondeli. Bapak mung iso ndongake. Muga-muga kowe dadi wong sukses. So, nek wis sukses, aja lali karo bapak. Bali nang desamu. Bangunan desamu. Banggakno bapakmu. Men. Sik.
Penting iki. Enteni delok. Iki le. Iki tinggalane Simbah. Muga-muga iki bermanfaat go kowe. Sok nek kowe ana apa-apa, mesti iki ana gunane. Yo, Pak. Lah iki sikat gigi karo sabun alat aduse Simbah. Ya wis, Pak. Aku pamit ya, Pak. Aku njaluk dungane. Iya le. Sing hati-hati. Wis muga-muga dadi wong sukses. Amin. Wah, lagi kali. Yeay. Men. Iyalah. Sepi. Oh. Men. Gusti Allah. Jare arep merantau, malah turu ki piye to ki? Tangi. Sik to, Pak, aku bingung Bingung ki bingung apa? Bapak ki wis ndongakne kowe dadi wong sukses lho. Nek ngene iki rak dadak ngensel dongane. Ngene lho, Pak. Asline iki aku yo wis semangat ngejar mimpi. Kaya ngomongmu iki nek wong sukses kuwi berawal saka mimpi. Nanging aku iki lali ya, Pak. Lali apa meneh? Lali nggawa manuk. Lah, aku ki jebule durung duwe ngimpi, Pak. Lah kowe turu bendina iki rak yo ngimpi to. Piye to kowe iki? Lah sakjane iki wingi yo wis ngimpang ngimpi. Nanging ngimpine iki salah sih. Ngimpi kok salah ki lho. Lah kowe iki terus ngimpang ngimpi apa? Ngimpi porno. Bocah mendem dan wedhus telo godhok sego goreng.